Sapa iki? Ora wong tuwa kok watuke kaya ngono. Nanuwun Sapa kowe? Kula pun prayit. Prayit. Ngopo? Batuk kula niku. Mboten iso. Mboten saged mari pun entek-entekke obat napa mawon pun kula ombe. Nganti ngentekke minyak kampak. Angger kula leletke mboten saged. Sakake. Nggih. Kula nyuwun tamba. Watuk mergo ngopo? Lah niku nek sedina mboten ngombe minuman keras niku awak kula mboten penak. Mula kula tetep nyanding paling mboten nggih anggur orang tua. Kuwi sing marai elek ning kono kuwi. Watukmu ki tok gawe dhewe. Nek watukmu watuk penyakit ora mergo kowe ngombe, kuwi tak nehi tamba. Nek watukmu mergo penyakitmu watuke mergo kowe ngombe, rasakno. Kuwi undu-unduamu nggonmu seneng ngombe. Sing jeneng ngombe kuwi ngrusak marang awakmu. Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe, sok nek saya tuwa kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga mergo ragamu kropos ora duwe kekuatan, kabeh jero amu wis bosok mergo saka racun sing tok ombe mau. Kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Ben mari pripun kok sampean malah ceramah niku. Kula niku nyuwun tamba tambane napa? Nek perkara ceramah niku tangga kula wis nyetel saben esuk. Kula ya wis ngrungokke. Wong ngombe-ngombe ngangge didit kula dhewe kok mboten njaluk sampean. Niki kula kepengin njaluk tamba. Pripun carane supaya mari niku pripun? Ya wis, tak tambani. Nggih. Gamping rong prongkol. Nggih. Kuwi engko kekke nggon apa jenenge iki rantang terus soki banyu. Kei karbit. Terus kae apa obat lemut sing sok doleske sapa jenenge? Hah? Sing sok doleske kok baygon. Autan. Seneng ta kowe autan? Niku sok tak campurke tenggen beningan nek kula ngombe. Nah berarti seneng kowe. Nggih. Kuwi autan kuwi 3 wadah lebokno ning nggon banyu gamping mau. Percaya ta kowe? Picados. Ombenen. Engko ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ae sembuh. Ning mantun to le mari. Mari, sak lawase mari. Kowe bakal ora watuk. Nggih, matur nuwun. Nyun pamit. Mengke nek kula mriki selanipun jeng napa? Kula betake anggur. Aku ora butuh, wis kono ombenen dhewe nang omah kono. Nggih. Anggur merah mboten kersa. Ora. Napa sing rada modern? Vodka. Nggih. Mengke dicampuri kriting ding. Kriting ding ora. Wah, jan ngrekoso. Iso mari, Mbah. Wong kono kan ora dipateni ra ana marine. Ah terus mau jamune mau marai mati wis ben nengke wae. Ora gelem insap kok. Apa kok lemaku bekekeng-bekekeng. Lajeng matur ning isin. Sapa jenengmu? Kula Santosa.
Ngapa? Lara apa? Anu, Mbah. Kula tak radi nyedak nggih, Mbah. Ya. Mengke ndak krungu wong-wong sing cantrik-cantrik liyane. Heeh. Lah niki nek pipis panas. Loru nika. Sik. Sadurunge lara kuwi kowe nek dolan endi? Mboten klentu malam Jumat Kliwon wingi teng Parangkusuma. Jajan. Nggih. Ha kuwi wong ndek bojo ora kowe? Gadah. Mbok kowe iki mesake karo bojomu. Bojomu nang omah glowentah karo anak, kowe dolan klambangan sak penake dhewe, dhuwit lehmu golek ngrekoso meres kringket sing kudune dirasake karo anak bojomu, tok nggo tumindak kaya ngono kuwi. Siji, kowe ndeder penyakit, loro, kowe dosa. Nggih. Ecoe. Hus. Kanikmatan sing kok rasake kuwi mung sementara, kuwi mung sedhela. Ning sesuk pitukane nang kono ngrekoso. Oh kuwi entuk karma sing tok lakoni. Nggih. Duh. Tambane napa, Premban? Aku ora iso nambani wong kaya ngono kuwi. Moh aku nambani. Upama tak tambani, kowe mesti kumat meneh. Ya ta? Ketoke ha. Wis kuwi ngayalmu nang kono kuwi. Wis kono bali kono dirasake. Aduh cilaka iki. Nggih diparingi tampa sithik-sithik. Kuwi tambane apa nek kaya ngono kuwi ora ana tambane. Kowe sesuk nek diparingi mari insapa ya. Nggih. Kuwi nyemlangi lho penyakit ngono kuwi. Kuwi iso ngrogoti awakmu saya kuru, terus kari mata tok. Matane sapa? Matamu kuwi. Nggih. Wis kono mulih. Boten diparingi pil-pil napa ta napa. Ora ono. Wis bali kono. Aku ora nyenggahke pil. Duh cilaka iki. Walah mbokmu, aku nyuwun ngapura mbokmu. Aku wis dosa tenan mbokmu. Pirang-pirang masyarakat sing padha njaluk tampa, aku moh nek kok nambani wong kaya ngono kuwi. Suthik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. Kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, oh lara tenan. Lho, kok Simbah ngerti? Aku wis tau ya biyen. Oh, ambiyen dek kowe urung dadi pendhita ya tau ngono ki to. Wah ya wis tobat. Ning rak wis insaf. Aku saiki wis insaf. Lho, sapa kaya Antasena? Endi Mbah? Ana dayah meneh tunggunen kene.
Durnena panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan Aneng perang Bratayuda lole kentos walu gempol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dipate, pripun Kakang? Niki sing jeneng Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Pandhita saking Kembang Sore. Kasinggihan mekaten. Surapakra. Ora wangun dadi pendhita. Ora wangun dadi brahmana, ora wangun aglar wujuding resi mangreh para cantrik. Para manguyu jejanggan ingkang sami mapan wonten ing Kembang Sore. Ning gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para cantrik manguyu jejanggan ingkang sami sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Njur keluyane nggo napa? Apike nggo napa? Upama papan pasinaon ngono ora apik Sukalima mbangane Kembang Sore. Tur dasare Sukalima niku dilenggahi pendhita kondang monyor-monyor kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha suwita karo pendhita Gunung Nangnung. Suwita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngiyas karo wong liya to Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Yen pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Oh, sampeyan iku mengaya-wara, sampeyan iku mengada-ada. Katon peteng dedet lelimengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu Penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi boten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan menika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sakmene iki padha ngerti yen aku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom nek diwenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi pendhita kondang monyor-monyor Begawan Durna ya Kumbayana. Ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni? Inggih, Penemban. Kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki memang pendhita gunung Dipate ora usah dadak tok basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Sampeyan niku pancen Patih Jireh. Patih Jirih. Karo wong desa kok basa iki apa? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Mungsuh pendhita kere ngene kok dadak basa iki ngapa? Ya ning aku ora usah ngendika ngono to, Kang. Aku iki tratapan. Aku ki wedi. Wedi ngapa? Iya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora. Alamat lah nika mburine nika. Loh. Ora pangling putuku Antasena. Heeh, Mbah. Aku aturke bekti ya, Mbah. Heeh, tak tambah. Kowe kok nang kene? Suwita karo Begawan Sabdawala. Oh, cah goblok. Cah bodoh. Lah kowe kuwi duwe Mbah Begawan Durna, bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwita marang Begawan Durna nganti entuk kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwita karo pendhita gunung ki janjane sing tak goleki apa? Coba, Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagor ora ana gunane. Ning nek kowe suwita karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok memilih ngelmu saka wong gunung. Paling polming Pak Boletus. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyanter. Lenggok suni. Malinge menggok asune sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengele to. Apik-apik kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, matur nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwita karo Begawan Sabdawala.
Sone wis aku rampung necep ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwita karo Simbah Durna. Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho. Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning Pasinaon Sukalima. Ya, tak ngenteni sik ana pendaftaran anyar Pertapan Sukalima. Lah rak ngono. Dadi pon yang kuwi bombong. Ora, Penemban Durna sampeyan tindak mriki iki jane arep apa? Ngene ya Sabdawala, jane aku iki gumun. Gumun setahun jegleng serendenge atase anak Prabu Duryudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing Pertapan Kembang Sore ingkang wigati ngendikan anak Prabu Duryudana nampa sasmitaning dewa negara Ngastina bakal kuncura anjayeng bawana. Kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka Pertapan Kembang Sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing Pertapan Kembang Sore ingkang wigati bakal mboyong marang panjenengane Begawan Sabdawala. Nah, Penemban gandeng wis cetha apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing Pertapan Kembang Sore, mula wektu dina iki ayo tinggalen Pertapan Kembang Sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki ayo ditinggal. Ming harbot. Gendenge ming kripik. Ketiban bluluke pecah. Nek kowe sowan negara Ngastina, kowe suwita kesana Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan. Magrong-magrong tingkat 3. Apa piye? Pagere saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono akeh lebokke pertapan, kunci terus dijugruke, mati kabeh. Terus kowe engko sowan nang negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat tumenggung. Kowe njaluk brana picis Prabaya, wastra, sandangan bludru sinesotya bakal kasembatan. Ning waton kowe gelem menyang negara Ngastina. Bremban. Nadyan papanku ming sarwa Cumpen, paparku ming sarwa prasaja, ning tumrap aku betah nang kene. Merga nadyan aku diguruki nganggo brana picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspra tanpa guna. Tur aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspra tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ning papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo brana picis yen perlu bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke nang pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Penemban Durna. Piye? Kepiye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lemu omongan ki mau. Sabdawala? Kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriyamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk Armet. Apa, Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok Armet? Tentara nggih niku? Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merno-merno karo Begawan Durna. Ayo, mangkat to. Mangkat to. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa kelakon aku ngrudo peksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku ki wong merdika lho, Mbah. Aku ki wong merdika, Penemban. Dadi aku ora kabondo dening sapa wae. Kene iki ora kebawah perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Neng Begawan Durna iso, mergo aku nguwasani sak jagat raya. Ratusan donya iki kabeh tau swita karo Begawan Durna, tegese aku duwe panguwasa sak jagat raya iki. Wo lah wong kok umuke kaya ngono lho. Sing duwe panguwasa sak jagat raya iki ming sing gawe jagat to sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasaning sing duwe jagat, sing gawe jagat. Ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawala, tak sumpahi
eneng pendhita kondang kewirangan ning Kembang Sore. Penak kesik kula tak metu. Teng pundi Dik Pati? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok ning jaba nonton pun wonten tulisane. No Smackdown. Loh, yen ngono padha karo kowe nduwa karepaning Begawan Durna. Nek aku nduwa kersane piye? Oh, nek ngono kopo-kopo aku tak ngruda paripeksa karo sampean. Areng ngruda paripeksa karo Begawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngejak apa Begawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan Kembang Sore iki njaluk dibiyuki Batang Sayuta, Kurawa samapta gati sawegeng diri. Ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka 5 negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh! Larah getih ana ing pertapaan Kembang Sore. Antasena. Heeh. Ngapae? Aku mung pengen krungu ngendikane simbah sing keri dhewe iki mau. Sing endi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah getih ning pertapan Kembang Sore? Wong dodol saren kok. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dik Pate. Pripun? Mpun le udut. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala, cantrike sing ora trima. Nek sampeyan arep ngetake para sata Kurawa, rupak wani, jembar wani. Ah, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Begawan Sabdawala. Oh, Antasena ora njaluk dawa umurmu. Metu njaba tak tututi. Ya, ayo metu njaba regane ati. Wonten menapa menemban gumun auman pendak-pendak swasana tentrem kok mesti gegeran pendak-pendak swasana rukun kok mesti congkrah ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adilipun tur dasare lelakon ing jagat kuwi memang ana rong perkara perkawisipun padang peteng bungah susah bejo cilaka mati urip lan sak piturute nek ana tentrem mesti ana gegeran nek ana rukun mesti ana